Ya ganteng-ganteng iki sing gawa apa iki jenenge? Sing gawa wonten sak ngajengipun kecamatan kan depan kecamatan amargi ingkang kula parsani napa niku kaca sarta para sesepuh lan aji sepuh ugi para pangarsa adat ugi kaombongan dening para pegiat budaya saka ing kelas instansi se-Kabupaten Trenggalek. Ing kaliyan iki sami ayung-kuyung nderekake kirapipun Ponang Kadir Plontrang. Dene apa to wigatining sedya yen to ing kaliyan iki warga masyarakat sak tlatah Kecamatan Dongko Kadir Plontrang kang kinarapake panjangipun kapaes dening maneka warna sesaji kang kasta dening para dayang-dayang kang cacahe ana 34 dayang-dayang iku minangka kanggo srana atur puja puji astuti marang panguwasaning Gusti kang ataya jagat ya kang murbeng dumadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kados lan uga ana maneh dayang-dayang para kang asta bapa kencana kecamatan Dongko kang kaisi kembang maneka warna kang sinebut kembang setaman Ponang Kadir Plontrang iku moto srana kanggo anjen kita saking lan nuwun marang panguwasaning Gusti kang murbeng dan sedapendang kang nggawe jagat saisine iki saged dilurung gandane arum wangine kembang barisan sampun wonten ing saengga bisa sumundul ing aliyah kanthi pangajap toko lan kita saged dumugi wonten ngarsaning Gusti kang pakarya jagat lan saged pinaringan ijabah lan berkah ingkang saged jumbuh kang ginayuh dinang saking lan sembodho buluran napa niku nggih buluran sekecamatan Dongko nggih sami nderek. Alhamdulillah. Donga muga-muga boten cepat dayang-dayang Bapak Ibu mugi kahananipun bersahabat boten jawah tidak turun hujan nanti dan para pangembating projo desa sekecamatan Dongko niki sami nderek ngedengaken begini muacak ibu-ibu nipun wonten wis rada banter iki nggih rada banter iki mboten napa-napa kanten nggih kahananipun nganten menika sampun radi sinep nggih lho. Pramila Bapak Ibu ingkang wonten sak pinggiripun margi terus putra-putrinipun niki ingkang dadi openi nek jarang mengke pun ngantos lan apa menika telas nonton pripun carane amargi sak pinggiripun margi nggih kathah beliau-beliau ingkang saged panjenengan nyumut nyup nyumut nyup nggih kenapa-napa dan ini saking bapak-bapak perangkat desa, bapak-bapak kepala sekolah, saking bapak-bapak guru Kecamatan Dongko di desa ugi akan
utawi ngregengaken pengetan Budian Suro ngitung bagi Kecamatan Doko Warso Lampung. Ini panjenengan ingkang wonten Pekedongko nika sampun ngamirsani nggih sampun Pasar Doko niki tingalipun sampun Pasar Doko. Sugeng ngamirsani Bapak Ibu ingkang wonten sakti wontenipun Pekedongko. Mugi-mugi adicara pengetan Budian Suro ing siang menika semakin penggali panjenengan ingkang ngamirsani idep-idep menika nggih liburan gratis. Liburan sesarengan para putra wayahipun yo kapan maneh dolan karo anak putu daerah saiki karo nonton Budian Suro. Ngoten nggih. Niatipun ngregengaken pengetan Budian Suro utawi tahun baru Islam. Niki kursi panjenengan mireng saking panggung utama iki saking para pratangga badhe ngunelaken tetembangan Pak. Ananging boten saged panjenengan midhangetaken lumantar menika kanthi jelas amargi benten panggilan nggih. Benten panggilan nggih pramila pangapunten ingkang saged amargi niki nggih badhe tugas ngoten nggih. Ya sudah siang para pamidharat Ramajaya ingkang wonten laladan sendiri wonten Lata Demenika Siki Cakul ingkang wonten panggihan salam pantes ingkang wonten Wanggung Mendani Pingatus katuran milu jam siang ingkang sajaipun boten saged rawuh mugi-mugi ing becak sakit rawuh ngamirsani seni budaya becak menika mangke dalu lho, mangke dalu wonten langen beksa saking para warga seni ugi sumber bening badhe nglipur panjenengan nggih saben dalu ngantos tanggal 3 Juli. Nah, niki sampun nggih mobilnya ingkang wonten Pekedongko sampun pripun? Sampun saya nopo dereng mobilnya sampun ajae pun tutuk kanggene mirsani saged langsung dateng lapangan budaya mawon nggih. Ingkang sampun dipun liwati barisan niki saged dhateng lapangan budaya. Ini kersane foto kanggenipun presa maju ke depan. Iki sing gawa kaca penggolo ngidang maju ya, nggih terus mawon. Kersane para pamireng pamidhanget Ramajaya ingkang wonten dalu saged bayangaken mawon nek boten saged rawuh nggih, dibayange mawon. Barisanipun dawa tenanan lho. Pokoke dawane niku wis los wiwit biasanya sing paling depan itu bapak ingkang wonten polsek. Nah, kita akan kontaknya sampun dumugi wonten ing sangajengipun Pekedongko. Lokasi Pekedongko kuwi saking wong banyak wong prajurit terus ingkang ngastokaken tentang ingkang ngasto napa niku panjangkeran sampun dumugi wonten Pekedongko. Ya, kenes-kenese sangat ayu. Ayo tak sing ngastono punika bokor kencono bokor niku. Nah, sampun mugi wonten sangajengipun RJ Junior. Nah, ayo Mas. Ya.
Kaisar Bagus Rupidolangan Matoyo Katita sebelah sampur tanjak lapang kumripahing asta jumangkaing sutu lut iramaning gending ingkang sampun kapiarsa yo lumaksana kiraping takir klontang ing ajeng wonten sineratan ageng awujud sertifikat WDTB warisan benda budaya tak benda saya caket saya cetha saya celak saya malila saya cegak saya migelo kumenyar mawa Prabowo pintar winur gondo wido sumerat nambah bartijo moyo mantur nyodolan nang menikota tuhusan cundoko ya sang manggolo subaya sang cundoko ya cucuk lampayu cantang balung ingkang pangarsani kiraping takir klontang pina sesaji ngitung batih ya nyacah jiwa ing ajeng barisaning para sesepuh inggih barisan gendera cacah dosa ingkang prangkul dening para sinambung ambi prajurit ingkang amprangkul tumbah kelawan tameng wonten usop lan utang Antakusuma payung agung kinarya celak saya cedhak papan ingkang pinuju sang Suba Manggala Diomarak ndara wonten ngarsanipun Gusti Putri Ibu Arianti Pujiastuti SSTP minangka camat ndoko supados kanthi nglarapaken wujuding sesaji takir klontang ya marak ing acara sang para prajurit tumuju papan ingkang sampun kasamadaaken ing wonten sang Suba Manggala nganti para baraya ingkang dipun sarirani panjenenganipun Mas Pausi Galuh ing muri segelar setatan para prajurit minggah ing tataran pasewakan agung sak Suba Manggala pira ta tataraning gangsal tataran ingkang musaraos manembah manetu maguru lan makarya mantep Manggala ingkang kawijiling latih Apa
Cacah 100 dosa sekawan ingkang piniji angembani Bokor Kencana lumampah lon-lonan apa kok isining Bokor Kencana Sekar Nanga Lecari Melati Asta Kiring Asta Bokor Kencana Asta Kanak Hanyebar sesekarang putri ingkang sampun pilih dumados ingkang putri kang maksita tindak papan pargian ingkang sampun kasamataken ing acara lenggah saking panjenenganipun Ibu Ariyanti Puspita Sari Camat Bongko dateng para pilih sepuh dumateng para bapak kepala desa ini sesaji sampun rinakit sampun kasamakaken